Yen wong wedok mangkat dhewekan ngomong si wong ora karuan. Kang iki mas Kang nulati duit, nulati duit Kang. Hei, nulati bako, nak ketemu Kakang. Iya Kakang anjing Dharma. Weh, angling Dharma, soak cemburuan. Ya pantes cemburu wong demen kanggo pawita. Penasaran khawatir demen. Alah. Wong wadon jaman kini mbak apakan dewe kan pasti dong ake buktine. Kakang ora Kang beli pangeranku. Oh iya sayang, pangeran 1, 2, 3, 4. La ilaha illallah. Pangeran apa noh? Kayak pangeran Remi pun pak. Pangeran 1, 2, 3, 4, 5. Pangeran apa? 212 pangeran biru sablek pun pak. Blah. Eh cuy mene gak cuy sini aku mene nang cok. Hey. Widang wis. Aduh. Terbingkis kuat, wong mekar maya.
All artists the best music, Dian Prima.